Togok wonten dawuh. Bilung wonten dawuh. Nggon kusuwanesaning Sang Prabu Drupada ing Pancala wis ketemu karo Prabu Drupada Gog. Pun pinanggih. Wis. Apa ingkang dadi dawuhing Sang Prabu Jungko Mardya wis diaturake. Nggone kepengin boyong kelawan Dewi Wara Sri Kandi putra ing Pancala. Terus entuk pangandikan pripun sampeyan kok medal Jawi mboten nganti Dewi Wara Sri Kandi Gog wonten dawuh. Aturku wis ditampa dening nata ing Pancala Prabu Drupada. Nanging aku winangsulan karo Nalindra ing Mandura jenenge Prabu Baladewa. Lho. Prabu Baladewa kok ning Pancala ya, Lung. Ayo nang nggone like kok ya. Nang nggone pamane dadi ya wis sak mempere nek mbok menawa Prabu Baladewa ki tetinjo tilik karo pamaning Prabu Baladewa ya kuwi Prabu Drupada. Terus nganu ngendikanipun Prabu Baladewa pripun sinuwun? Prabu Baladewa anake Sayembara Prak. Sapa sing cilik gedene iso nguli kadening Prabu Baladewa, gedhe iso mateni Baladewa. Gog wonten dawuh. Aku wenang boyong Wara Sri Kandi. Mula wektu dina iki aku njaluk pangestu karo kowe, aku tak ngayoni kridaning Prabu Baladewa. Nek daratur kula mboten sah dilakoni. Lho, ora dilakoni piye? Nek sampeyan nglakoni perang mungsuh Prabu Baladewa, niki mengke kula bali ora nderekke ratu ning nderekke jenazah. Lho. Jenazah piye? Merga sampeyan nek mungsuh Prabu Baladewa niku nuwun sewu, arepa sampeyan iku kundang jago wiring kuning teng negara sampeyan. Ning nek teng negara Pancala sampeyan kudu ngati-ati. Prabu Baladewa niku Nalindra sekti kalintang jayaning perang. Bebasan tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkong sinuduk putung. Angel ngalahke Prabu Baladewa, mula Mandura niku kundang negara ora tau ketekan mungsuh merga do wedi karo katidayaning Prabu Baladewa. Lah kok sampeyan ajeng maju nandingi Prabu Baladewa niku mengko sampeyan ora iso mboyong Wara Sri Kandi ning kula sing mboyong Kuwanda. Kuwandane sapa? Kuwandane sampeyan niku. Lho, kowe ngiyas karo aku. Kowe ngembe karo aku, kowe ngilani karo Prabu Wirambaradewa. Aku ning negaraku ki persasat jago tanpa tanding, mboten sah pamer teng negara sampeyan. Arep teng negara sampeyan, sampeyan iku jago tanpa tanding, nek teng mriki aja sok wani-wani mungsuh karo wong tanah Jawa. Merga wong tanah Jawa niku gegeduke menungsa turya kasinungan kasekten linuwe. Luwe-luwe Prabu Baladewa niku kedunungan pusaka loro cacahe. Siji aran Nenggala, mapane teng epek-epek. Angka loro jenenge Alugara. Niku pusaka kodrat karo wiradat. Sing kodrat mapan teng awak, sing wiradat pusaka lumrah. Niku padha-padha ampuhe ngalahke pil ampuh. Tamake Gunung Jugruk segara asat nek ming sampeyan nyunyuk Nenggala piyur pledhuk. Sing mak pledhuk apane? Sing mak pledhuk nuwun sewu mestaka sampeyan. Lho, kok mak pledhuk jeblok. Nenggala tamake aku sirahku iso jeblok. Weh, kandhani. Kula pun matur to, tamake Gunung Jugruk segara asat. Nek ming menungsa kaya sampeyan nuwun pangapunten. Wah, ora jam-jaman. Mesti sirna merga layu. Ning aku ora wedi. Nggih monggo mawon nek ajeng jajal kekuatane Alugara. Ning nuwun sewu, wong niku nek wis mati ora urip meneh. Dadi sampeyan nek upama gelo merga mati saka Nenggala niku sampeyan ora bakal hidup lagi. Tidak ada penyesalan. Ngoten. Nuwun sewu, Prabu Baladewa niku teng negara Pancala ijen apa kali sinten? Aku ditepungke karo Ratu Ndarawati jenenge Prabu Kresna. Kondang ning negarane awake dhewe. Nalindra titis Sang Hyang Bathara Wisnu, Gog. Lah nggih, wonten niku. Ana. Wah. Niku berarti sampeyan mungsuh ora mungsuh Baladewa ning mungsuh Senopati Ndarawati jenenge Raden Setyaki. Ya Raden Wresniwira. Ya Raden Bima Kunting. Ya Tambak Yuda. Ya Yuyudana. Ya
Setyajid Asmaja. Ya, Tusiya. ya. Nurbae. Kok ngawur. Ha wis entek ya. Ming ya wis ana tunggale. Kene iki le mikir tenanan ming ya ora. Setyaki. Setyaki. Satriane kaya ngopo? Kaya aku ora weruh. Kandhet ngeyayet dhuwure Ora sepira, 160 cm. ning brengose Kaya lele dumbo. nyelekanter. Tuh. Mbok kata-katane sing apik kok. Brengos kok nyelekanter. Tumbangke Kuping kiwa tengen. nek mandeng wong Tanpa kedhep matane abang kaya kokoyan anggur. niku. Ning jane Ora apa-apa. ning merga Setyaki kulina Nantang karo wong gelut saben dinane mula mripate abang. niku satriya Cilik tangane ora sepira. ning sampeyan ketiban tangane Setyaki Ties. ora pecah sirah sampeyan. Oh, kula tak ndelok wonge. Atos tangane. Sak suarane atos. Ora ming tangane tok. Setyaki. Sampeyan ora usah radu karo Prabu Baladewa nek ketemu Raden Setyaki. Kula kok kuwatir. Ora usah dadak ketemu Baladewa, ketemu Setyaki men kemawon sampeyan iku wis kaya nuwun sewu lho. Kaya ketemu malaikat. Apa ya? Nggih, niku nuwun sewu. Raja kaya sampeyan iku wis mati cacahe 3445. Raja kaya sampeyan iku Sing dipateni Setyaki. angger kula nderekke Ketemu Setyaki rajane, mati. angger kula nderekke Ketemu Setyaki rajane mati. arepa wis Ces tetep isih. mati. Niku berarti LCD-ne sing kena. ora kuwi jane nglembuk apa to? Aku ya ming ngomong wae, aku ya ming ngawur kok suwe-suwe ora. Anggepe kene ki sing nampani omongan ki angele mikir e. Togok, Nun. Tak coba niku. Monggo mawon. Coba, dicobane dituku lho. Ora mesti dicoba-coba, ledek. Padake kathok ora. Baladewa ketemu karo aku tak jajali. Senyai ketemu karo aku tak jajali. Nggih, monggo mawon. Kowe aja ado karo aku, Guk. Mboten. Kaya ngopo? Kridane wong Pancala. Prabu Wirambaradewa ora bakal mundur sejangkah. Nggih, ngatos-atos sinuwun. Kula dongak-dongake Lepas parane jembara kubure sinuwun. Wedan kowe. Getak gentrung tak. Lola lali. Pinututi lamun katututan Lamun mangsa prawira digdaya ora nggono magawiya gelarira wang-wang ana satriya kanthet ngeyet brengose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen mandeng aku tanpa kedhep soe
takon karo waku Senopati Ndorowati Raden Setyaki. Wo sing kandhake togok mau. Setyaki, dasar Paranyata sing mburi kok njetem cangkeme. Pati Ndorowati Widara Kandhang Udawa. Udawa dasar Paranyata. Prabu Wirabana Dewa. Lho, ngerti karo aku. Diutus Kanjeng Prabu Mandura kinen ngundurke karo kowe. Kowe aja pisan-pisan wani bakal ngrangsang Baluwerti negaring Pancala. Ayo kowe mundur. Kowe gelem mundur apa ora? Ndi Prabu Baladewa? Pasang sayembara. Sapa sing cilik gedhe sanga kuwi kadigdaning Baladewa wenang Boyong Wara Srikandhi. Monggo aku diutus dening Prabu Jungka Mardya kinen Boyong Wara Srikandhi nek nganti aku ora iso ngaturake Wara Srikandhi tugel guluku luwih becik aku mati ning negara Pancala. Kowe tak iman. Mumpung durung tekaning pati Maragaki Sawangan. Wadya bala segelar sepapan tumpaing rangapi jati ngarang pae megar pindho jamur barat. Kowe mengijin tanpa rowan ora duwe kanca. Yen nganti kowe mati ana ing kene apa ora? Iman-iman nyawamu kowe rasah ngeman karo aku. Kowe rasah ngeman karo Prabu Wirabana Dewa. Aku wis kulino gelut ijen tanpa rowan ning ngendi-endi. Lan aku ora nate kalah. Mesti aku menang. Mula Kang Saka kuwi Setyaki, kowe wae sing mundur. Kowe ora babak, ora imbang mungsuh karo aku. Endi Prabu Baladewa sing padha dedeg piyateke? Iki merganing batimu. Waduh! Sampeyan ngasta jam mboten? Nggawa. Engko gek rendet. Ora, jam pinten? 1:04. Ajeng bubar jam pinten? Ya kenten durung perang. Wis ora kena dikandhani kok isih dirembug wae. Kira-kira ora gelem ya wis ora usah dinyangi. Dirembag-rembug. Engko nek medhun sambat tekor ayo. Saisane nglakon ayo tangi yo. Tiban tangane Kakang Udawaran Jengkelang ku ada wajah Tuntang Pati Ndorowati. Ing papang sinengkang walik sandang kudrek wok simbar jojo. Wang malang wendis nyogangsir. Wis weruh kok. Kok iki gitu Wong wis weruh kok dadak kaget mengarep nindai cangkem ora. Piye, Lung? Ayo domonge ngayal kok ya. Ratu ki nek kaya ngono kuwi domonge ngayal. Ora wedi. Endi Baladewa? Endi Sencaki? Kilani dadane. Ketemu Sencaki. Sencaki tenan. Sencaki karo Udawa. Tantang-tantangan. Kerubuten wong Pancala. Sapa? Kuwi burung kakak tuwak kuwi. Karo Ratu Gustine kok burung kakak tuwak ngono. Sencaki meneng wae Udawa langsung cantut tali monto. Iki mergane patimu. Bis klekar. Mati apa urip, Lung? Mesti modar. Kok isih urip kok, Gak? Ketarane rambute nggone ireng isih maju, metu, mlebu, metu. Tegese isih ambekan, Gak. Kaya ngemat-ngematke rambut irung kuwi lho. Karang nggone ten iki kaya ngono kuwi ndrap-drupe. Sing iso mlebu metu ki rambut irung mingan. Oh. Dilingke. Monggo Gusti kula aturi emut. Mangga Gusti kula aturi ngemut. Emut. Monggo Gusti kula aturi eling. Mangga Gusti kula aturi eling. Wohe ngaren kulang kaling Gusti kula aturi eling. Pecahan kaca beling Gusti kula aturi eling. Ngejog wedang Gusti ngiling kula aturi eling. Bantal dawa Gusti guling kula aturi eling. Njupuk ra omong Gusti. Apa? Maling kula aturi eling. Turu mengkulep Gusti. Apa? Jengking kula aturi eling. Iya. Iya. Ayo oke-okean parikan. Oke. Yuyu laut Gusti. Apa kuwi? Kepiting kula aturi eling.
Suling anu trompet kayu Gusti. Kula aturi trompet. Sulinge wis ngarep. Mak kleru Ayo. Biasa ngono kuwi. Ya iya. Aku nyok kleru kok. Tak teruske ta mesti? Heeh. Monggo aturi eling Gusti. Anu apa jenenge kuwi? Modar wis kentekan kowe. Wis ora duwe meneh kowe. Ngono wae. Nyuwara nganggo nada Apa? singing. Singing Basa Inggris kowe ora paham. Nyanyi kula aturi eling Gusti. dadak raudut. Apa? Singing. Mangga Gusti kula aturi pindah. Mbok sing padha cangkepe iki kok ora. Oleh gendur dadak mrono. Ibu kandhep bayu atmaja ngeling ana risang. Wah, jagat kuwi bathuk. Ngeling ana rasang satriya Wiratama. Gok nun. Ketemu Senjaki aku. Pinanggi. Wis. Tak tantang Senjaki. Ayo aja kowe kejiliken. Bala dewa kon tekan kene. Eneng menungso ngantem aku jenenge Udawa. Niku Patih Ndarawati. Niku saya nyemelangi. Berarti niki ora wong Pancala sing methoke sampeyan ning wong Ndarawati, wong Mandura. Niku saya luwih ngati-ati. Negara loro dadi siji, senopatine pirang-pirang nek sampeyan sembrono malah cilaka. Mundur mawon. Ora, arep tak jajal. Mbuktekke omonganmu, kekuatane Senjaki kaya ngopo? Nek iso ngalahke karo aku pancen wong priwira tenan. Ning tak delok detek piadeke kalah karo aku. Ora, aku nek kalah karo Senjaki, nggih dicoba mawon. Minggir, trajangi parep karepe dhewe. Wirambono Dewa.
mati aku. Waduh. Aduh mati aku. Aduh mati aku. Waduh. Wah jagat ya Badro. Waduh abang bayi. Kowe iki jane kanca pamungsuh. Kowe iki kanca pamungsuh. Ngerti ratu Gustine tiba kok tok tibani, kok tok tubruk. Kowe ketoke kancane jane kowe sengit karo aku. Kowe ndem-deman karo aku. Nuwun ngapunten. Niki wau kula mboten sengaja tenguk-tenguk teng dalan. Sampeyan tiba grubyuk candak pate Udawa duantem sirah sampeyan diel kontal. Kula lagi nglinting udut candak sirah kula duantem karo Pati Udawa diel kontal. Tibane ora sengaja nek nibani nek niba niku sengaja nek tiba niku ora sengaja. Ora sengaja kok bener. Monggo papan pirang-pirang jembar. Lah kok kowe nibani aku, kowe ketok le sengit karo aku kowe. Ketok le sengit karo. Ngopo kuwi? Nek nganti kula nesu mergo diarani kula ora trima. Ora trima karo ngopo? Kowe ketok banget. Kowe tak jak tekan ngene kowe dadi abdiku. Bareng aku kesangsung ning kene. Kowe nibani aku sampeyan ae dhewe. Toko kedan, edan men. Domong ora sengaja kok plak-plak ora. Wah edan. Wong-wonge padha kompak-kompak kok. Ketoke sing maju siji bareng aku rada lena. Sing nandangi wong pirang-pirang. Nggih. Bilung nendi? Modar. Modar piye? Duantem sencaki dadi sewalang-walang. Ingin ku teriak. Wah. Malah waras. Gayeng tenan. Wah ya luar biasa. Ratu Gustiku tiba candak sencaki set nganggo irama kendang tungget-gentung bres aku neng dhuwur wit modar. Aku iki bosmu mbok men ra cocok kok. Togok lagi nglinting udut candak raine cek beret kepruk bres aku modar sisan kae angkeme kaya jugangan kae. Dapurmu ra bareng tiba kok nibani dedes ndendeng tandeng neng bres wah gayeng tenan. Kok iso kompak kaya ngono ya Gek? Ah iya. Luar biasa. Kowe ora diantem sencaki. Weh kanca bal-balane. Sopo? Sencaki kali kula. Ora bakal ngantem kula. Slamet. Lah ngene yo. Edian wong kono apik-apik kabeh nek tumandang padha guyub rukun Bandara Rompol. Sing nyemelangi niku sencaki. Nek liyane ra patek nyemelangi. Sebabe sencaki niku ampuh. Ning nek Udawa niku patih ning nuwun sewu, patih rada ngawur. Kok ngawur? Ora duwe kasekten, ora duwe keluwihan. Ning nek perang entuk glugu ya gebuke, entuk lemah ya sawurke. Patih sing rada ngawur niku mung Udawa. Yo. Diawake kok bandem sandal kula. Ame ngrasani kok dibandem sandal. Wis aja ngrasani ndak disbandem meneh. Kula niku mung ngaturke. Dasare niku janjane ora trah piyayi ning ming putu Demang utawa anak Demang. Mula kasektene ya sarwa kurang. Udawa nika. Nek mungsuh Udawa tak pesthekke sampean menang wong patih ora tau duwe kekuatan apa-apa. Empun. Kula niku wis ora ngrasani. Blat-bet ora. Mboten ajeng ngrasani sampean. Mundha malah lara kabeh awakku. Kula wis iya kok nggih. Wis ora bahas itu. Wis tas-tas. Yen wonge sing guyu latas-latas kok nika Prate Praguta niku Patih Mandura. Weh lah pancen setan tenan kok. Wong wis ora ngomongke dheke kok senengane ora. Patih Praguta nggih.
Saka Mandura niku ya abdine Prabu Baladewa. Kok isih terus to ya? Lha niku wis ora ngrasani sampean. Kok senengane tunggale isih ana? Mesti wonten patih Pancala jenenge Trusna Jumen anu Trusna Kethu niku nggih wonten. Wanggre aku mangkel tak parani tenan. Wong wis ora ngrasani kok isih mbandemi sak penake dhewe. Trusna Kethu kok Trusna Kethu anggih niku. Mergane nek sampean mboten ninggal tumandang karya. Seria long-long nari tau to banauli dasi yang mendi tau to kitau to banauli. Dikuse to sing tak-tek. Konangan ora. Iya. Guyune dicengkok ora. Kok nun. Arep tak tambani pusakaku. Lho, napa? Siung pengape? Daya kekuatane nggo nyokot gunung jugrek. Segara asat. Oh, siung kok nggo nyokot gunung. Aku kira nggih siung ketok nyokot-nyokot terus aku. Dua purmura. Iki tak nggo nyokot menungso mesti tekaning pati. Ngandel ora. Nggon aku iki tak nyokot cok kejet-kejet kae kok. Mati. Ora. Lah kenapa? Ora apa-apa, ora mati. Ha iya. Kuwi duwe siung gadah kula tinggal teng omah. Minggu siap-siap nek dienggo nyokot. Dadine Sencaki arep tak cokot. Sencaki cokot mati. Nek sing maju Udawa cokot mati. Udawa Sencaki mati, Baladewa ora trima. Baladewa maju, cokot mati. Udawa Sencaki Baladewa ora trima, Pragota maju, cokot mati. Ratu Pancala ora trima maju, cokot mati. Trusna Kethu cokot mati. Trusna Jumena cokot mati. Kodhok ora. Padha kok nyokot. Daging cokot mati. Ya ngopo lho cah kok nawak-nawakke ora. Pun dijani mah nek kira-kira iso materi wong piyambak. Cokote kok. Ngatos-atos nggih. Togok wonten dawuh. Iki ngopo kok iki akuling-akuling ngopo? Mulane nek guyu sikile ora mancal kabel. Wong perang kok padake ning karaoke. Wonten dawuh. Saiki tontonen, kuwi tontonen. Kuwi deloken. Kuwi deloken kowe nek ngalem mungsuh entek amek kurang golek saiki sawangen. Kuwi tontonen. Oh. Ngono jongkong-jongkong ke ora. Ndekno kowe nek ngalam Sencaki duwe gada wesi kuning. Endi gadane? Sencaki tak cokot mati. Jarene kowe Satya Digdaya, nyatane tak cokot mati. Ora. Panglisin jongkong-jongkong kletak-kletak kowe. Duapure ra ndek untu ngletak-ngletak. Ya iki deloken kuwi deloken. Iya. Yung yo Sencaki kok yo mati ming sak cokotan. Lung. Rene yo. Ngapa? Sencaki mati.
Lakone apa? Sencaki kok mati ki lakone apa? Kuwi ora mati ning ngaso. Ngaso tata-tata raja sing gleleng ki tak kapake terus wadah wuh ngarepku iki tak kapake. Wadah wuh iki Kowe dengkulmu melocot ora. Nyatane mati. Niku urip ning ming tata-tata. Tak cokot mati. Sencaki kok ming sak cokotan. Mboten mungkin. Niku urip. Mati. Urip. Mati. Urip. Ngel banget. Rumahsaku saiki ngel tenan. Tak cokot nganggo siung pengapit mati. Nggih, ning mboten mati urip. Mati. Urip. Nek mati piye? Manut Tak pecah ndasmu. derek Lung ora idan lho. cerewet meneng kowe. Nek urip Manut. gajul Dadi. Biyen ngopo? Urip ya ming doyak-oyak mendring ki mbok ya semua. Mudar mbok emen. Ora wong edan lho nyatane ya mati kok. Urip kok kowe arep melu sisan iye. Lho, nantang. Lho kuwani kok Nek mati, manut. hak plotot tetengmu. Iya. Nek urip Manut. tak betot. Iya. Dadi. Wong ki ya ming kari ketrima uripe. Nek Sencaki mati tenan pecah sirahku njebluk wetengku. Nek Sencaki urip gajul bos karo betot kakakku. Haha. Sasuwene dadi adine rang tau betot togok ya. Ya mengkari. Muga-muga dewa ki ngerti penangise mbilung. Sencaki kok ming sak cokotan ki njur lakone iki apa? Sencaki kok gampang mati ki. Kaya mesine iki ora apik. Wong ki ya mengkari-kari gebule. Ngopo kok bengak-bengak? Nolea nembus patang angka kok. Wong edan ora senengane. Wo wis. Enak ngomong kok? Mang noleh. Lho, Sencaki saurip. Ana diolas. Ora minggat. Cokot mati kowe. Mas. Ngopo? Melunasi. Kuwi lha gajul tenan. Gajul tenan utange wadake. Kene gak Aja. Lung ora edan ki ngopo iki mbiyaki sarung? ngene ta. Sak betotan kalah kok. Aja. Kene aku wis nganggo iki tanganku wis tak usar-usarke wedi lho. Ben ra lunyu. Kowe iki tuwa ngglidik e. Tok gawe lunyu terus. Dapurmu. Wegah aku. Rak mlayu to, ora sesuai karo janjine to kowe. Kene to. Ora ngriseni ngopo ya? Lho. Kene to, ming sithik makluk ngono tok. Engko gek wis. Oh iso tambah dawa lho kok. Pret. Ngono ora ngriseni. Sinia ta. Moh. Senengane ora. Den, Ndara Sencaki niku mang cekake Den. Niku. Nah. Pun teng niku mawon. Nuwun nggih, Den. Yo padha-padha. Tulung kan melumah sisan. Melumah. No. Nah, kene ya pasrah. Dene kaya yak-yak oleh mlayu ra. Oh. Betot nggo nilat. Piye kok? Kok ha. Hah? Kok ha. Kok kirike sapa? Kok kakak boleh ke kamu ya apa Sencaki minoro abdiku, aku ora nrimake. ayo kowe ngejawab tak lateni
modar. Ayo, amuk. Senjaki mlayu-mlayu tak pasrahi Wadyabala kowe ngirit Wadyabala Pancala ngundurke Wadyabala saka negara ing Trebala Suket lha kok dadi kowe mundur piye ngaturaken ketiwasan kowe Prabu tiwasan piye jebul Prabu Wirambana Dewa Prabu Lokayanti menika digdaya lho kowe iki adat sabene ngalake ratu sabrang kok saiki sambat karo Baladewa nyatanipun digdaya piye kula dipun cokot dening Prabu Wirambana Dewa satemah badan kula kraos panas mboten kanten-kantenan melumpruk tanpa daya mila kula lajeng nyingkir saking peperangan ing pangajab kula saged munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Prabu Mandura lho kowe kalah iya pangestunipun kula kawon wah nggugu karepe dimanos maning jajalanan iso ngundur karo adine Baladewa Satria ing garpur jae Wirambana Dewa taker marus karo aku bae menungso ora tatanan pamer kadigdayan pamer guna kasantikan kowe ngundurke Wadyabala Pancala ngundurke adhiku Setyaki ayo iki nata mantura Prabu Baladewa pancen kowe sing tak ajangi ndi Prabu Baladewa wong kang wis wani nantang karo Wirambana Dewa sing wani nyumbari karo aku lan paseng giri sayembara aku iso ngalahke kowe mboyong Wara Srikandhi piye muni piye kowe arep ngalahke Baladewa iya kowe arep ngalahke Baladewa Kendi toyot mimangkat dangol dewa ora bakal menang karo Baladewa. Ayo, kowe apa aku nek sing tekane batik? Lakon penjang kamu. Menungso tatanan. Wah, posasine Baladewa. Wani karo Baladewa. Mati dening aku. Diajak opo kowe? Mati aku. Kok mati aku kok? Kok aku mati? Ora seru-seru. Ora seru-seru kowe. Sampeyan nek mboten kula slametke modar. Loh, mati piye? Baladewa nek pun ngonten nika ngamuke medeni. Nika dilongkas nggawa Kyai Nenggala Kyai Alugara. Ratu menungso tataran Jaja Nenggala jeblok wedhus. Aduh kok pun kliwat, Kudune pun wau sampean muni aduh. Waduh iki nendi iki? Teng Jugangan meneng mawon. Ratu kojane kok mawon waton slamet. Aku mbok seret nggih. Kok ndasku tatap-tatap watu. Nyuwun ngapunten liwat jaratan. Sirah Nalindra kula du kali kijing. Wah edan. Bilung nanti lho. Bilung nanti kok mboten sasro-sro. Kula ngomongi mboten sasro-sro to. Ya wis. Alon mawon. Mengko nek suarane krungu Baladewa sampean mati. Iya, alon-alon kok alon-alon. Bilung nanti bilung. Mboten kali kula pisah wau. Sajahe ketemu Baladewa dinenggala ndase. Modar bilung. Pada kemana ini? Lah kayak kaya suarane bilung nggih. Kok ditinggal aku ya? Gak. Tagak. Takak.
mbok yo diwenehi tandha ben ngerti nek neng kene. Kaya tudinge tagak. Oh, pada di sini. Lamit. Ora edan, sirah kok nggo ancik-ancik. Jugangane jero, nek ora ancik-ancik nek aku anjlok nek sikilku putung piye? Ya wis. Wah, pripun Gusti? Mati aku. Mati, jelas mati. Wah, ketemu Baladewa ora entuk nggon aku. Lho, dintekke Baladewa nggone. Iya. Ratu menungsa tatanan guar bedhe manus maring jajanan surtaning bawana guarnya. Kok kaya ana swara. Ratune tak kedhepke ilang kok ana swara sing demimil. Cangkeme. Kecekel jojo ndase nganggo nenggala. Asem ira sadar ya aku. Nanti tagak. Iki ning sumur urung dadi. Oh, ayo ora ngerti kok. Aja seru-seru. Ora Bu. Dipunupadi. Sencaki yo klithah-klithih. Nek ketemu jejeki nenggala mawon. Pate. Udawa. Nek nyuwara atos tenan. Ya ora apa-apa. Njagi, wonten dawuh. Goleki grumbul-grumbul ki ditileki. Gubuk-gubuk ki diglimangke. Mbok menawa ndelik ning kono. Nggih, sendika. Kecekel aja diawi urip, pateni. Iki. Pripun? Deg-degan mboten sampean? Aduh, lu mati aku. Deg-degan kula wis ratapan kok. Mula ampun nyuwara sing seru-seru. Nendi ketemu ajar. Kok dadi iso ilang ora ketok wonge. Kuku karepe dhewe. Wis do ngalor kabeh kita iku. Ha iya. Soale ora. Kuku ngopo e? Udawa ki nyecek tegesan ning ndasku wae. Gek rokoke kretek. Mak kritik. Borokku mateng gak. Arep tak icipi apa? Oh. Setyaki, wonten dawuh. Kaya ana swara ning kono. Padosi mawon. Oh, keseron kowe. Senjaki. Ya. Dititeni welu. Udawa. Heeh. Sapa kae mau? Mbuh. Tak inguke. Ya. Pragota. Pragota. Baladewa. Heeh. Sapa? Kresna. Oh iya. Damangi ya. Kresna ki ra ireng ta? Heeh. Saka ngisor tak matke ki ireng banget. Semu-semu klawu. Apa iya? Ya ngeyel kok kowe. Kresna kok klithah-klithih. Ayo ora ngerti kok ya. Karang ya wong ki dhewe-dhewe coba nek ora percaya tak rada ndangak. Ya dimatke tenan. Heeh. Sencaki. Iya. Udawa. Pragota mandeg. Mandeg. Aja. Mbok sing tertib. Kon meneng kok malah mburi muni. Udah ngampet ket mau. Kok mana apa kok? Wah, iso semaput aku bondu diambet. Ora seru-seru doan mulutnya. Baladewa. Ada. Kresna ta? Oh iya. Ireng kok. Weh.
Mosok Kresna nganggo rendan? Kaya nganggo jala kae lho. Oh, sapa? Tatin. Aneh-aneh. Jala ki ya iwak ta ya. Jala kok bokong ayo. Le narik ngrekoso. Wah, jan ayo aneh. Udu Kresna. Ah iya udu. Kresna kok klithak-klithike ora bakal kelakon. Toko kuwi kok. Aku kudu piye? Mang wangsul tereng parang Gubarjo mawon matur Prabu Jungkung Mardiya. Nek sampeyan boten purun wangsul sampeyan maju malih mati pun sampeyan sedo malah ngrekoso. Niku cocok napa sing ngendikae Toga nek sampeyan ngeyel nggih monggo mawon. Sinuwun kula ngaturaken ketiwasan sinuwun. Tan samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya wengasepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking nganti cumengklungen rasaku nggonku ngrantu kelawan utusanku nalindra ing Trebela Suket ingkang wigati takon nanjihake kepiye mungguh wangsulane nalindra ing Pancala nggone nalika semana wis nampa nawala saka nalindra ing Paranggubarja Prabu Jungkung Mardiya lah kok dadi tak antu-antu ora ana wangsulan pangandikaning nalindra ing Pancala mula aku utusan kelawan Prabu Wirambana Dewa ingkang wigati takon nanjike marang Wara Srikandhi. Mongko selak ora kuat rasaning atiku. Pendak dina tansah gumana musik. Ana ing paningalku citraning Wara Srikandhi ingkang banget gawe gogrok marang penggaling Prabu Jungkung Mardiya. Ya. Yen to nganti telung kedheping paningal iki ora ana sawaning Prabu Wirambana Dewa ingkang dak utus nanjake marang negara Pancala. Prabu Jungkung Mardiya bakal sumusul ning negara Pancala dina iki uga.
Sandya Bala Pandhawa yuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambah nggih slukatite Merut layut sagung praratu sang swatama Wirambana Dewa nggih Gusti kula malah kepanggih wonten ing margi Paduka badhe tedhak dhateng pundi mesti wae ora jinem ora jenjem penggaliku ya disababake aku utusan kelawan sira Yayi Wirambana Dewa nanging temeka dina iki lha kok durung ana kabar kawusanane mula niating Prabu Jungkur Madya bakal sumusala negara ing Pancala malah ana ing dalan ketemu marang sira Yayi piye munggo pawartane aku bakal nampa atur ing Yayi Wirambana Dewa sewu-sewu kalepatanipun ing abdi tadah wadana sinuwun nalika semanten kula sampun kelampan sowan ngersanipun Prabu Drupada ing Pancala lan kula sampun ngaturaken menapa wigatosipun dene kula sowan ngabiyantara ngersanipun Prabu Drupada ingkang wigati nanjaken dhateng pun Dewara Srikandhi nanging nyatanipun atur kula winangsulan dening Nalindring Mandura miwah Nalindring Darawati satemah dados panca bakah toga kelan bilung abdi kula ingkang dados seksinipun ewadene gandeng kula menika namung badan sepata mila kinaraya dening Wadyabala Pancala nyuwun mahapunten sinuwun paripaksa kula mundur saking babaratan niyating manah kula namung badhe munjuk atur ngersa Paduka Gusti kula Prabu Jungkung Mardya ngaturaken cabaring damel anggen kula mboyong dhateng pun para Srikandhi wae dalan kedabyah kokean cacah ngrebda tanpa guna semagoh tanpa bukti kakean gunem tanpa guna nggonmu semagoh marang ngersaning Prabu Jungkung Mardya ora ana buktine Wirambana Dewa wonten timbalan ewadene isih gedhe paliparmaning ingsun tumrap sira matur sembah nuwun Balya aja melu-melu marang Prabu Jungkung Mardya lelakon iki arep tak lakoni dhewe kelakon ya saka aku ora ya saka Nalindring Paranggobarja wong Pancala ora menehake Wara Srikandhi amuk Suramrata Jayamrata tak obong negara ing Pancala leganing atiku ya jagat pangestu ngkara wayah Bathara jagat Hyang Agung muga ngayomana warang projeng Pancala sak isine nuwun mangke nggih persasat kadidene kejugrukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu negari ing Wirata sasampunipun kula nyumurupi dhateng anak-anak kula anak Prabing Durawati sumawon anak Prabing Mandura sampun kepareng rawuh wonten negaring Pancala nggih ingkang Rama ing Pancala ngaturaken pasegahan panakrami sarawipun anak Prabu Indrawati wonten ing pendhapi negaring Pancala kawula nuwun inggih Paman Prabu tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang Utring Indrawati asung pambagenipun Paman sampun kula tampi karya bombong raos sing manah kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra punjuk ngersa Paduka Paman Prabu Pancala kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih nggih Paman Prabu sampun mboten kirang prayogi bisawanipun ingkang putra ing Dwaraka anak Prabu Mandura katuran karaharjan rawipun wonten negaring Pancala anak Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Pathik Indra Jaladewaku
tansah pinaringaning kawidadane ring sami kula sawanipun ingkang putra ing Mandura. Paman, kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk kersa paduka Paman Prabu Pancala. Kula tampi akarya bumbung raos sing manah boten langkung kaskecaken anggenjenganipun lenggah wonten ing pendhapi negaring Pancala nggih. Nggih, Paman Prabu sampun boten kirang prayogi. Piswanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa. Terus Jumena, il wonten timbalane ngadhawuh Rama, aturna bekti kelawan kadang-kadangmu ingkang katemben rawuh ana ing Praja Pancala nggih. Kawula nunistaken dawuh Koko Prabu. Koko Prabu Ndarawati kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Iya. Yayi Trusna Jumena wis ndak tampa. Sinajan diatur pangabekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paribedayana ing kasantosan. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Yayi Trusna Jumena. Wis ndak tampa karya bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Trusna Jumena. Kula pun dinggo jimat paribedayana ing kasantosan. Kanjeng Koko Prabu, mugi kasekecakno anggenipun lenggah wonten ing Datulya Praja ing Pancala. Ya, Yayi. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ing Mandura ana ing negara Pancala dina samengko iki. Nuwun sewu. Bingahing manah tanpa pepindhan. Mbok menawi andadosaken cingaking pengalijengan dika anak Prabu kekalih. Dinten samangke daya-daya kula suwun rawuh wonten ing negari Pancala. Inggih ingkang sepisan kula nyuwun lumunturing se samudra pangaksami nggih. Jer kula ngertos sinten jatosipun Nalindring Ndarawati miwah Nalindring Mandura. Nadyan pinanggih umur utawi babagan yuswa kula menika langkung sepuh. Namung nyatanipun jengandika anak Prabu Ndarawati menika lenggahipun minangka titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewaning kabagyan ingkang dados sumbering pepadang. Mila nyuwun pangapunten dening Kang Paman Cumantaka ngrawuhaken jengandika anak kula ing Ndarawati miwah anak kula ing Mandura. Nuwun sewu Paman sampun kesangeten anggen paduka mraja dhateng ingkang putra ing Ndarawati. Jer lugunipun sampun sawetawis dangu kula mboten sowan wonten ngersanipun pepunden. Nggih, semanten ugi kula nyuwun pangapunten. Mbok menawi wonten sisiping lambah kula Paman, malah nuwun sewu. Semunipun daya-daya kula nyuwun dawuh menggah menapa darunanipun dene Paman Prabu tumunten animbali ingkang putra kekalih. Anak kula mangrumiyin menawi paduka ningali pasewakan ageng negari Pancala dinten menika kating areget persasat kejelok-jelok ingkang paman kala wau boten saged kula gambaraken. Sepinten to sesaking raos kula mulat kawontenan negaring Pancala ing mriku lenggan menika. Inggih estunipun sakbobotipun anggen kula ngasta pusaraning negari Pancala. Jebul pinanggipun tasih awrat anggen kula momong dhateng raosipun ingkang putra inggih ingkang rayi sekaring kedaton persajan kemawon lari tasih wingi sonten persasat dereng ilang pupuk lempuyangipun nggih. Nuwun sewu menapa ing dipun keparengaken Paman Prabu kawontenanipun kadang kula sekaring kedaton Yayi Wara Sri Kandi. Nggih, mboten klentu. Nuwun sewu. Lah lajeng babakan menapa Paman? Babakan menapa ingkang dadosaken sengkel penggalih paduka menggalihaken dhateng kadang kula pun Yayi Wara Sri Kandi. Waduh nggih. Menawi namung kawontenan Praja Pancala kemawon tasih saged kula rampungaken nanging menika ngrembak bab anak kula Sri Kandi ingkang radi melangkah ing bab kawanitanipun. Paman Prabu ngendika mekaten dasaripun menapa? Inggih. Saderengipun kula mboten badhe ngawon-awon dhateng anak kula menika mboten. Namung nyatanipun wonten buktinipun. Anak kula menika kisah tanpa pamit persasat ical tanpa lari. Nanging ing bab kesaenanipun jagat Pancala menika sampun keberbeken kaliyan kondang ngumandangipun ingkang namipun Sri Kandi, anakipun Prabu Drupada. Wiwit ingkang ciklu-ciklu Jambuluwanen, langkung-langkung para muda tumaruna kesandung jedhut sing dirembuk mung Sri Kandi. Nanging kula mboten maiben nggih. Pancen nyata anak kula ingkang setunggal menika langkung menjila tinimbang wanita-wanita sanes lan sakbarakanipun. Upaminipun babakan menapa Paman? Nggih.
Nadyan mijil wadon putra ratu nanging Sri Kandi menika anak tengah. Saben dintenipun namung ngangkat para nem-neman wanita supados tuwuh greget gumregetipun anggenipun ngudi ngelmu kanthi amandigani asung piwulang gayuh kawruh satemah sakmangke boten wonten wuta aksara ing negari Pancala menika. Saking wekel lan rigenipun Sri Kandi anggenipun kula wentah bab pamulangan lan pasinaon ingkang satemah wangsul wangsul Sri Kandi menika pikantuk kanugrahan saking para tiyang sepuh ingkang wujudipun maneka warna pasugatan. Inggih jalaran anggenipun sampun saged ngedegaken pawiyatan luhur wonten negaring Pancala. Ingkang sedaya kala wau dipun budidaya piyambak dening pun para Sri Kandi sinengguyung dening para nem-neman sanesipun lan leres dawuhipun para sepuh para nimpuna lan para sewa sugata menawi tiyang menika sakmangke kedah pinter Sri Kandi sanget migatosaken gesangipun para kawula langkung-langkung para kawula ingkang keserakat ingkang nandhang kacintrakan upamanipun Sri Kandi sanget saged migatosaken dhateng gesangipun para amung tani kanthi paring seserepan bab panggula wentahing siti pangertosening kawruh ing tetanen mila boten nama mokal menawi negari Pancala dinten sakmangke sampun ledhu-ledhu ijo royo-royo sedaya taneman katingal sami lemu-lemu satemahan jalari miraing sandang lan buga ing negari Pancala. Inggih sedaya kala wau tuwuh awit saking pambudidayanipun anak kula pun para Sri Kandi namung inggih menika sampun wangsul wangsul kula aturaken ing ajeng elok ing negari Pancala dinten sakmangke sirna saking pengalem-alem dene mbok menawi wonten jalaranipun mendranipun pun para Sri Kandi. Mbok menawi nalika semanten pun paman nampi nawala penglamar Nalindra saking Paranggubarja ingkang jejulukipun Prabu Jungkung Mardiya. Panglamar saking Prabu Jungkung Mardiya ing Paranggubarja kula rumaos bingah jalaran antuk margi anggen kula badhe muktekaken anak wadon sapa wonge sing boten bombong yen anak digarwa dening ratu isih Joko dasaripun bagus sugih bondo donya turta sekti mandraguna jembar jajane sugih bala sugih gaman sinten tiyangipun ingkang boten remen inggih kados pundi raosipun Bu ingkang bapa sareng para Sri Kandi badhe kajatukrama kala wau piyambakipun mboten wangsulan namung tumungkul sarwi bungkem 1000 basa ing wekasanipun Sri Kandi kesah ical tanpa lari nggih mila menika mbok inggih saka pepadang Jerpaduka angger menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang boten kekilapan ing samukawis menawi anak kula masih sugeng tasih dipun ayomi dening dewa wonten pundi dunungipun anak kula Wara Sri Kandi dinten sakmangke menika nggih anak Prabu Ndarawati Handrah ingkang muswita rum kasiliring samirana mrih Sekar kadung ngas gandanya mawe raras renaning driya
Paman. Mugi diagung pangaksama paduka Paman Prabu Drupada. Ngaturaken cubluk cupeting nalar tuna ing budi cingkranging samukawis. Nadyan to paduka wangsul wangsul paring dawuh bilih kula menika titising Sang Hyang Suman. Namung sampun sinenggo kula badhe mengucal dhateng tiyang sepuh. Oh inggih mboten. Dipun wucala kula mboten badhe serik kok nggih. Jringkeng kula rawuhaken mriki menika utusanipun para titah pitataning jalma pepetinganing menungsa ingkang jagat menika sampun ngakeni dhateng luhuring Nalendra kekalih inggih menika putra ing Dwarawati miwah anak kula ing Mandura. Nggih wale-wale menapa sareng kula teliti menggah pangandikanipun Paman Prabu babakan kadang kula Yayi Wara Srikandhi menika kala wau saestu netepi darmanipun putra ingkang gadah kewajiban minangka swarganipun Rama miwah ibu damel bombonging manah tiyang sepuh Srikandhi sampun saged ngrumaosi jejering putra bangsa inggih putra bumi ingkang saestu gadah tanggung jawab tumrap kuncara lan botenipun negari Pancala ing mekaten kala wau saestu nadyan Srikandhi menika kala wau jejering pawestri namung saged dados patuladan miwah saged njunjung drajating para kenya wonten ing negari Pancala menika satraju kaliyan para priya Paman. Nggih. Ning nuwun sewu lho nggih. Nuwun sewu wiwit kina rumiyin ngantos sak mangke tumrap ingkang Paman menika bocah wadon kuwi mapane amung wonten wingking. Kewajibanipun wanita menika namung werni 3 inggih menika masak, macak kalih manak. Namung menika. Ning nuwun sewu. Lah kok Wara Srikandhi dadak reka-reka arep dadi prajurit menapa kinten-kinten pecus nglampahi. Sedaya menika rak kedah manut dhateng kodratipun piyambak-piyambak. Kewajiban ingkang kedadipun lampahi dening tiyang jaler inggih kersanipun dilakoni dening wong lanang. Wondene kewajibanipun tiyang estri inggih kinudrat kedah tiyang estri ingkang nglampahi. Sampun warsa mangke kisruh nggih. Monggo cak-cakanipun Srikandhi ingkang dadak kisah tanpa pamit menika, wah, cara kula ngaten menika mboten cocok, mboten mathuk. Wanita menika panggenanipun kasusilan. Lah kok teka jebul menika badhe miwiti ngurang susila. Putra ratu kok nerak pacak nerajang angger lajeng tundhonipun dipun tiru dening kawulanipun. Monggo kekudanganipun kula menika sipating wadon. Wong wadon iku pancen beda karo wong lanang sinebut jenenge wadon. Wadon menika suka saka lingganing tembung wadu. Wadu menika tegesipun kawula. Mila wong wadon menika tumrap wong salaki rabi yen duwe bojo kewajibane kudu ngawula marang guru laki. Mila ugi dipun mestani estri. Menika tegesipun angger-angger. Mila tiyang wadon ingkang sampun minengku ing kakung luwih-luwih wis anak-anak menika dados adeg-adeging bali wisma sabab menapa nggih? Inggih wong wadon wau ingkang esuk sore rina wengi tansah nggula wentah tumrap garwa lan putra. Mila ugi sinebut wanita tegesipun wanuh ing tata. Ugi sinebut putri. Putri menika tegesipun juru pangentas kasengsaraning Rama Ibu. Inggih kanthi nindakaken darmaning wadon estri wanita menika tegesipun sampun saged nyuwargaaken Rama Ibu jalaran swarganipun Rama Ibu menika namung dumunung wonten tandang grayange anak. Inggih. Lah kok Srikandhi mlumpat pager. Srikandhi nerak pacak nerajang perbatang. Kula nuwun sewu. Inadan kanthi pawadan menapa kemawon lampahipun Srikandhi mekaten menika kala wau badhe mbebangri dhateng asmanipun Alendring Pancala. Badhe mbebangri asmanipun Alendring Pancala. Menawi anak Prabu kekalih anak Prabu Ndarawati tuwin anak Prabu Mandura menika kula suwun rawuh wonten negaring Pancala. Malah sak mangke mboten saged paring pepadhang dhateng ingkang paman ing Pancala pun Drupada. Kula piyambak ingkang badhe mandhap saking dampar ngupaya Srikandhi sak mangke menawi Srikandhi sampun pinanggih mboten badhe kula paringi pangapunten. Iya sabab saking anggenipun sampun jejemberi asmanipun tiyang sepuh dene wong wadon kok wani lunga saka omah Srikandhi bali kula patrapi pidana ingkang sakmurwat kaliyan kalepatanipun nggih. Ratune Ratu Tama Pati-pati lino Pranayaka Tyasraharja
panegari becik-becik parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkenan ndodra rupita kang ribeti Didemadaning pasakan agung negaring Pancala. Nalika semanten samya midhangetaken pangandikanipun Alindra ing Pancala Prabu Drupada. Ingkang pungkasan andadosaken kagiat jroning driya nata ing Darawati sumawan nata ing Mandura. Satemah tintri madyaning datul negaring Pancala datan mubah, datan musik, nadyan samirana datan lumampah. Kaperbawan wingit mimbaning pangandikanipun sang nata ing Pancala Prabu Drupada. Nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujane ganten wardu jane mangecok nang durung abang kedul manding dasaring Bertala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangping mriki seban bonamo apa to kang dadi darunane. Ora numantan rangke gajah medhot saka mandilan. Kejawi namung sawanipun wonten satunggiling nalindra tlatah sabrang. Ingkang mantun mancat ponca niti minggah datulaya galya kaya barung nganti nanggap. Akarya kagat kang samya muni mangbrong warek kawula kanca pihak-pihak ana daya mikir dalu-dalan Nuwun. Inggih. Sinongwati Sinongwati jagat kinari
among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambreganggeng aita denceng-dencengan ila dala jagat dewa batur jagat pangestu ngoro terus Jumena kula wonten barawu menapa Kanjeng Rama lha kok dadi durung tutuk nggonku sapejagung lawan Atmajaku Nalindra ing Ndarawati apa dene Nalindra ing Mandura iki kok ana dayoh monggo bareng tak sawang katone Nalindra sandangane sarwa becik apa iki sumitrane anakku lanang Trusna Jumena nuwun sewu Kanjeng Rama nadyan ingkang putra nembe sepisan menika ngawuningani dhateng Nalindra menika mila menapa boten langkung prayogi tumunten ngatimbalana Nalindra saking pundi sinten jejulukipun menawi gadhahi wigatos ingkang sae Kanjeng Rama kedah nglenggahi bawa leksana nanging menawi badhe mbebudhek banyu bening kawontenan negaring Pancala sampun ngantos kuwatir kula ing badhe napaki dhateng Nalindra menika Kanjeng Rama bagus tak takonane sumeniya sawetara luwih dhisik ya nggih anakku bocah bagus sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang putra pun Tresna Jumena nuwun sewu Kisana Gladiwanuh nggulang tepang kula dereng nate pinanggih kaliyan panjenengan mongko nitik ageman ingkang sampun panjenengan agem panjenengan menika nedahaken satunggiling Nalindra panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana Wiladala Kisana Gladiwanuh nggulang tepang menawi dipun marangaken kula badhe nyuwun mriksa panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana anak Prabu Ndarawati wonten dawuh paman lha kok dadi tak dangu kok meneng wae mbok menawi kirang sora anggen paduka paring dawuh sabab busananipun Nalindra menika ngungkuli dhateng busana Nalindra sesaminipun cobita mongko talinganipun dipun tretes inten kados mekaten menika mbok menawi bolonganipun talingan ketutupan inten Driji 5 dinggoni ali-ali kabeh inggih sajahe sugih ram mbok menawi ngaten kok Prabu Kisana sampun kinten kula dipun mestani tumambuh yawek sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana panjenengan menika saking pundi sinten jejulukipun Kisana nuwun sewu nggih mbok dipun jawelaken wong mripate mendonong kok kaya ora dong wela dalane ora dijawel tuman wae wonten dawuh wonten dawuh sinten jawel kula kowe iki ditimbali dening Paman Prabu Drupada kok meneng wae lho menapa sampun dipun timbali wis kok Prabu kok malah sing nesu ki ngopo to ya jengkel aku ketekan dayohe kok bosok kupinge panjenengan sampun dangu kaliyan kula sampun Kisana waduh kula aturi mangsuli panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun lah dalah rak ngaten menika dadosipun cetha. Kula menika Nalindra tasih Jaka Tumaruna. Lho kok geseh. Jejuluk. Nun kupluk. Sampun cetha kok Prabu. Piye? Pancen Nalindra sugih ning budhe. Lho lah kok engko gek rada lamur barang. Mbok menawi ngaten kok Prabu. Jejuluk. Nun, jejuluk. Dijulukke. Jejuluk.
Wo jejuluk. Inggih, adalah. Yun pangapunten. Kula menika saking sugihipun ngantos kula menika nuwun dan gadhahi ciri mboten patosa mireng. Oh, ngaten. Inggih. Lajeng sambetipun menapa kalian Rajakaya kok mboten patosa mireng? Mergi kula menika nek maem lawuhipun inten. Oh, ngaten nggih. Tirah-tirah negari kula. Saking negari pundi? Kula wingking saking negari ing Tarbelo Suket. Terbelo napa Tarbelo? Tarbelo inggih saged, Terbelo inggih saged. Jejulikipun Prabu, kula Prabu Surasekti. Wonten ing mestani Prabu Wirambana Dewa. Wonten ing mestani Prabu Lokayanti. Dasanama kula kathah sanget. Oh, mekaten. Inggih. Ugi Prabu Sunya Sekti. Inggih. Ugi Prabu Nurboe. Kok Prabu Nurbo? Nami alit. Nami kula menika nalika alit kula dipun paringi nami dhateng tiyang sepuh kula Nur. Utawi ingkang mestipun cahaya. Supados gesang kula menika mawa cahya nyatanipun tiyang sepuh kula anggenipun gadhang kalian kula numusi sak menika kula dados ratu sugih mblegedhu kula ratu sing pancen kesugihan kula persasat seprapat jagat. Oh, inggih. Kula nderek bingah kedah. Inggih. Menapa leres kula sowan kesanipun Sang Prabu Drupada. Kula ingkang nami Prabu Drupada nalindring Pancala. Walah. Kula janjanipun sampun priksa, kula sampun mireng kondhangipun Prabu Drupada negari Pancala menika ngumandang ngantos negari kula. Ning sareng kula dumugi alun-alun negaring Pancala, jebul ngumandangi negara Pancala menika mboten kaya ingkang dikabarke tiyang-tiyang. Negara Pancala jarene negara sing gedhe. Negara Pancala menika jarene negara sing gemah ripah lojinawi. Ning sareng kula tiliki wonten mriki, kula dumugi mriki, Pancala menika mboten wonten sapros kawanipun negari kula. Kaendahanipun kalah kaliyan negari kula. Makmuripun kawula kalah kaliyan negari kula. Inggih. Kekiyatanipun piyambak-piyambak panjenengan sampun ngantos supe panjenengan dipun sembah dening para kawula kedah mituruti dhateng menapa panjalukipun para kawula. Inggih, kula sampun ngertos sepuh kula tinimbang panjenengan, pengalaman kula tinimbanganipun Sang Prabu Wirambana Dewa. Lokayanti. Iki kula namung ngemudaken. Amargi panjenengan dados nalindra menika dipun sengkuyung dening para kawula. Menawi panjenengan boten gatosaken para kawula, menika tegesipun panjenengan menika nyupekaken dhateng para kawula. Kados kula. Kula menika ugi wonten negari kula dipun pilih dening para kawula. Ning kula mboten ginake arta. Telas kula sekedhik. Oh, inggih. Kawula sami tresna kaliyan kula. Inggih, sami kaliyan kula. Wah, niku sing apik kaya ngoten niku. Ora kok dadi ratu kok nyebar dhuwit. Dadi ratu kok menehi dhuwit para kawula, kowe milih aku. Ning barang dipilih lali. Niku ratu Majnun kaya ngoten niku. Inggih, kasinggihan mekaten. Mriki kula kinten boten wonten pangestunipun Prabu Lokayanti Wirambana Dewa. Mboten wonten sinuwun. Syukur nek ngaten menika leres. Nggih, nuwun sewu. Wonten pendhapi kok kathah para priyagung menika anak kula ing Ndarawati, anak Prabu Sri Bathara Kresna. Anak Prabu Sri Bathara Kresna kasinggihan mekaten. Kapernah putra kalian panjenengan. Menika kapernah anak kalian kula. Welah dalah edian. Bejo kemayangan, persasat kenugrahan. Kula saged pinanggih kalian Ratu Ndarawati. Waduh, wonten negari kula menika sedaya kawula kula kedianan kalian Ratu Ndarawati. Ingkang nami Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun Ndarawati kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Inggih, kisanak kula tampi dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun lenggah. Matur sembah nuwun. Wah, ngendikanipun renyah. Menawi panganan kaya peyek. Inggih. Ingkang inggil menika kadangipun sepuh anak kula Mandura. Sinten naminipun? Lho, panjenengan dereng nate mireng Ratu Mandura menika sinten?
Prabu Baladewa. Ora patek terkenal. Nyatane aku ora krungu. Sabar lho Kakang Prabu, sabar. Ora apa-apa. Santai wae. Inggih. Mboten patos terkenal, mboten menapa-menapa. Ora apa-apa. Medulek karo ratu kaya guwek ngono kok. Lho, niku tegesipun panjenengan lara ati. Ra, lara ati apa? Sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tawa, pangestu Tamarana. Waduh. Wah, Sinuwun Mandura niku ngendikanipun pancen watake pancen ngaten menika. Wah. Iki. Sinuwun kula badhe munjuk atur kersa paduka sinuwun. Inggih. Kula antu-antu wijiling pangandikanipun Prabu Wirambana Dewa. Lokayanti. Kok rumangsaku kleru terus to aku. Nyebut Lokayanti njaluk disebut Wirambana Dewa njaluk disebut Lokayanti. Kalih kedah dipun sebut sedaya. Mergi negari kula menika nek munjuk atur karo Nalindra ing Tarbela Suket nganti ora nyebut jenenge loro utawa telu nek ping siji terus kula gantung. Ngaten. Nggih, mila wonten negari kula menika sembah bekti kula katur sinuwun Prabu Wirambana Dewa inggih sinuwun Prabu Lokayanti. Menika nembe kula apunten. Oh nggih, nai ngaten kedah kalih. 3. Lho. Kalih kemawon cekap. Kalih kemawon. Wigatosipun menapa sinuwun? Lah menika ngaten sinuwun. Awong tanpa warni kula menika nadyan Nalindra ning kula menika nggadahi pepunden. Lho, pepunden kados pundi? Nadyan kula menika Nalindra nanging kula menika nggadahi sesembahan. Inggih menika Nalindra ing Paranggubarja jejuluk Prabu Jungkung Mardiya. Prabu Jungkung Mardiya nate atur nawala ngersakaken dhateng anak kula pun para Srikandhi. Menika ing badhe kula tanjihaken. Kula dipun utus dening Prabu Jungkung Mardiya sesembahan kula supados kula nanjihaken dhateng pun para Srikandhi. Mangrumiyin. Panjenengan menika sampun mamer ratu ingkang kesugihane seprapat jagat kok tasih gadah sesembahan menawi ngaten panjenengan menika Nalindra jajahan. Mboten. Kula mboten kepengin dijajah. Nyatanipun tasih kagungan sesembahan. Tegesipun negari Tarbela Suket menika kebawah keperintah negari Paranggubarja. Mboten dipun jajah, namung negari kula dipun dadosaken setunggal kalian Paranggubarja. Menika menawi wonten mriki caranipun dipun jajah. Mboten dipun jajah. Wong kula nyatane ya isih dadi Nalindra. Inggih, ning Nalindra jajahan. Sanes. Terus to kedhu wonten dawuh. Golek watu kepruke ndase kuwi. Ratu kok ngeyele ora jamak. Koko Prabu mbok menika namipun Daya kula lan panjenengan menika ya Daya. Daya ora kena mangsuli Daya. Sampun kendel menika pawasipun wonten Kanjeng Paman Pancala. Nggih, sumangganipun badhe mestani. Lah, sakmangke kula nyuwun dawuh. Kados pundi? Ingkang putra-putri Wara Srikandhi kaparingaken dhateng Prabu Jungkung Mardiya ing Paranggubarja menapa mboten? Monggo nalika semanten kula menika dipun utus mboten namung duta utusan nanging duta ngrampungi karya. Menawi Gusti kula Sang Prabu Drupada mboten maringaken ingkang putra-putri Wara Srikandhi, kula kaparingan Purbawasesa. Kula kaparingan Purbawasesa dening Sang Prabu Jungkung Mardiya. Badhe kula rebat sarana peperangan. Kula aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Kula mboten badhe ajrih ngrangsang baluwerti negaring Pancala. Paman Pancala wonten dawuh nggih. Nyuwun pangapunten paripaksa kula ing badhe mangsuli dhateng Nalindra ingkang namipun Lokayanti inggih Wirambana Dewa menika. Kula semanggaken namung menika wonten ing pasewakan duga-duga nggih anak Prabu Mandura. Nggih, kula sampun boten saged dipun emputaken. Lokayanti. Wirambana Dewa wonten dawuh menika sinten? Tepungke, aku Nalindra sing ora patek kondang mau. Aku Baladewa. Wah, dalah panjenengan sinuwun Prabu Mandura, Prabu Baladewa, dasar kepara nyata. Mula saya aku tak krungu. Matur saling Paman Prabu Pancala.
yen to Paman Prabu Pancala ora maringake adiku Wara Srikandi diboyong dening Nalendra sesembahmu ya kuwi Prabu Jungkung Mardya. Niatmu mau piye? Niatmu mau piye? Iya. Wah, kalah seru. Wedian. Suarane jan getap banget. Menawi Wara Srikandi boten kaparingaken dhateng ingkang abdipun Prabu Wirambana Dewa. Kula aturaken Sang Prabu Jungkung Mardya. Sak mangke negari Pancala kula aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Kula boten badhe ajrih ngrangsang baluwerti negaring Pancala. Wah, bagus, bagus. Yen ngono kowe ratu kendel, yen ngono kowe ratu bandel, kowe wani nantang karo Paman Prabu Pancala. Mongko ning kene lenggah anak-anake Paman Prabu Pancala, Yai Prabu Ndorowati, Nalendra ing Mantura Prabu Baladewa. Yen kowe arep nantang karo Paman Prabu Pancala ya gage, kowe kudu iso nglangkahi kuwandaning Baladewa. Nun. Kowe kudu iso nglangkahi kuwandaning Baladewa. Lho, mangke piye? Kula dumugi mriki menika ijen tanpa ruang. Koko Prabu? Nggih. Bengok-bengok mboten wonten ginanipun. Wong ratu menika rada sowak kupinge. Oh iya ya. Lah inggih. Kowe tak kandhani. Wirambana Dewa, wonten dawuh, dimatke cangkeme Baladewa iki dimatke. Men kowe ngerti ukanane sing metu saka cangkemmu? Oh inggih, ngestakaken dawuh. Kersanipun kados pundi? Kowe wani nantang wong Pancala. Kowe wani nantang karo Paman Prabu Drupada. Kowe kudu iso ngalahke Baladewa merga iki anake lanang. Nalendra ing Pancala Prabu Drupada. Wah, latala, metu lanang. Waduh, Kresna aku iso lara iki. Aku wis mumet iki. Kersanipun kados pundi? Kowe kudu iso ngalahke Baladewa. Lho, panjenengan nantang kaliyan kula. Lho, wis ket mau. Wis ket mau aku nantang karo kowe. Wonten pundi papanipun tiyang neter Kadigdayan? Wah, dikira aku wong loro saudon telu saurupan. Apa diakira aku wedi karo sampeyan? Nadyan sampeyan ratu getapan ning aku ora bakal mundur jangan mungsuh karo kowe. Wah, ora minggat gretek ning kono dina iki pate. Koko Prabu menika wonten pundi papan kok mesti mletikke geni peperangan lho. Pendak-pendak kula kanthi sowan wonten negari pundi kemawon panjenengan menika mesti damel perkawis. Yo men, sengit ta. Ono dayoh kok nganyelke. Wit mau aku wis digawe mangkel ning jane aku tak ambet. Bareng dikandani Kyai Prabu Ndorowati, wah. Kondang kamenang-menang wonten negari kula ning bareng dikandani Nalendra Mandura Prabu Baladewa kok cangkeme lho. Iso muni, lho, ratu rapate kondang. Urusane apa? Lah iki mboten menapa-menapa to. Lah aku ya mangkel kok. Aku iki kakangmu kok, kowe iki adikku malah ngluwihi karo kakangne. Lho, menika kathah. Lho, lah aku ning ora trima. Lho, iki malah nesu-nesu ngapa to iki? Rumasaku nang ndi kok arep nesu-nesu terus. Nyuwun pangapunten. Menika kala wau tiyang sugih lho, Nggil. Sugih apa? Wong pamer, kokean gluduk nang kirang idan. Koko Prabu. Sak mangke Koko Prabu kedah saged ngrampungi perkawis menika. Ya, aku ora bakal wegah. Aku yang bakal ngrampungi perkara iki. Lan kula ngaturaken panuwun nggih, inggih menika kawontenanipun negari Pancala. Lajeng sak samunipun mekaten mbok inggih mboten ketang sekelimah kali kelimah paring pangandikan kados pundi kawontenanipun anak kula pun Wara Srikandi. Nggih, Paman. Estunipun wale-wale menapa? Miturut ombyaking Mbok Bakul sinambi wara dinten mangke kadang kula Wara Srikandi nedeng tinarbuka raosipun inggih menika kepengin ngangkat derajating wanita kala wau supados sejajar kaliwan para priya
lan wanita sampun katraju bebasanipun yen ngadeg padha dhuwur yen lungguh padha ndheke. Sabab sarana mekaten kala wau badhe awuh kerampunganing kewajiban ingkang sinebut abot padha dijunjung enteng sami dipun cangking. Miturut saking pamawasipun Sri Kandi, perkawisipun priya lan wanita kala wau inggih kedah nglenggahi jejeripun piyambak-piyambak, nglenggahi tanggal jawab memayu hayuning nusa bangsa lan negari. Ing atasipun priya lan wanita kala wau boten wonten bentenipun. Mekaten ngawontenanipun Wara Sri Kandi. Lah lajeng sakmangke Sri Kandi wonten pundi? Nyuwun pangapunten. Miturut gothek mangke Wara Sri Kandi nedeng gegladi ing reh kaprawiran ngudi undhak ing kasekten gayuh pangawikan wonten ing kasatriyan Madukara dhateng kadang kula Yayi Arjuna Paman Prabu. Nalindra Pekmarwa sing sang katriga mulung mangrempak ing wadya Kurdakara. Oh jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Nggara terus Jumena. Iya wonten timbalan ngadawu Rama. Iye. Sri Kandi kae remaja putri, umpama kembang kae ledeng-ledenge mekar, gandane wangi. Monggo Kang Lasmu Janaka wektu dina iki isih klebu manten anyar. Lagi tresnane karo garwane yaiku putri saka Indrawati. Lah kok malah saiki Mbak Yu malah meguru menyang Madukara. Apa ora saru dina luwung akeh. Doh nyono cerak nyono. Lamun Mbak Ayumu kuwi para Sri Kandi bocah wadon kang ora weruh tata susila. Malah keladu ing panyono lamun Mbak Yu Sri Kandi kuwi manita pelanyan kang arep ganggu gawe wong omah-omah. Oh, kowe kok ora matur karo aku to terus Jumena? Nuwun sewu Kanjeng Rama, kula piyambak mboten dipun pamiti kaliyan Kakang Mbok Sri Kandi. Nuwun sewu Paman. Saking pamawas kula mbok inggih mumpung tasih padhang rembulanipun. Sampun ngantos wonten rembug pupur-pupur sakwise benjut. Prayogi monggo tumunten ngatimbalono kundur wonten ing Pancala. Mangke menawi sampun wangsul lenggah wonten ing kaputren borong kabijaksanan paduka Kanjeng Paman Prabu. Babakan Prabu Jungkung Mardya mangke kapasrahna dhateng Kang Putra Indrawati mimahing Kang Putra ing Mandura. Oh inggih, menawi ngaten kados langkung prayogi terus Jumena wonten timbalane ngadawu. Maragake tak kantheni nawala aturna marang Sinuwun Prabu Puntadewa. Piye iku pertikele rening Sri Kandi mapan ana ing wengkon negara Ngamarta. Aku njaluk karo kowe supaya mengko ana penggalian saka anak Prabu Ngamarta. Kula nek ngestaken dawuh. Tampan ana nawala budhal nyang Ngamarta kono. Aturna nawala marang anak Prabu Ngamarta. Nun inggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu nyuwun pamit madhal paselan. Sawetawis gandeng sampun ketinggal radi padhang.
kawontenan Purut Jeng Pancala. Kepareng paduka paman monggo. Kula dherekaken ngunjupaken asta kunjuk mring Gusti, mugi kelampahan menika sampun ngantos dipun erang-erang dhateng tiyang sang jagat. Ngestaken dawuh paman Prabu. Swami kula dherekaken Koko Prabu. Nggih. Kula aturi nata prajurit saking Ndarawati menapa dene Mandura kedah saged ngunduraken Prabu Lokayanti nggih Prabu Wirambana Dewa. Ya, pun Kakang mung kari manut. Paman Prabu kula nyuwun pamit madhal pasilan. Anak Prabu Mandura ing ngatos-atos pate wonten timbalan. Bujana kang padha sibengsun kundur medhaton pate kula non para madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sanadasa kundur medhaton jeluk saking dampar menyana kinapit gambaran gading kadhiraken sanggaring Palomban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning kewarabun. Kawis dengan saking Mandra tindak nyosri Naranata kaya ngirang penggalih sang nata wau. Setiap